ana lelakon kae. Dewa Suci dadi siji. Dewa Ruci Werkudara golek banyu suci Parwita Sari mahening suci oleh dikongkon karo Pandhita Dara kan nyemplung segara. Kang mongko segara ki jero ombake gedhe. Burane toya padha gedhi-gedhi kabeh ula iwak lan sak piturute. Apa ya ora gegirisi lelakone Werkudara kaya mangkono iku golek banyu suci Parwita Sari mahening suci ana ing Minang Kalbu. Minang ki pacangan, kalbu ki atine awake dhewe. Dadi pasangane awake dhewe kuwi ya Toli. Nekat gone nyemplung segara Minang Kalbu. Golek banyu suci Parwita Sari terus petuk ula gedhe. Perang karo ula. Lah aku perang karo sapa, Pak? Kowe iki perang karo kakangmu kowe. Lah ya ben to, Pak, lek ku perangi ngemerangi apa? Ayo. Lah kowe perang apa lho, Gong? Ya aku ki perangku ya rena-rena lho, Pak. Kadang ki anak ya disenengke ya ora kurang sing dicukupke karo bapak. Saro kecingkrangan kabeh ya le. Lelakone iki. Perang karo ula ke gedhe banget digubet teko ngluket teko bangkean teko gulu disuwek karo kuku Pancanaka. Pancanakane Bagong wingko 5. Ya bener, Reng. Terus disuwek lambene tutuke ula cangkeme disuwek kaya lintang Bima Sekti anuwak tutuke naga kae. Antuk kuwi ana pulo cilik yaiku pulo gumantung tanpa cantelaning ana ning rasaning Werkudara kaya ngipi dintaske bocah bajang ya le. Sing darani kowe ya aku ya kowe. Dewa Ruci ngomong mangkono, Werkudara bingung nggone nampa. Upamane Werkudara basane piye, Truk? Basane piye le? Werkudara ngono kae. Mah. Bagong kok mah. Ngapa ngono Gong ngedeni Gong kuwi? Wah, kuwi bener kuwi, tak larasik, Kang. Sik Kang, tak goleki, Kang. Tak larasik, Kang. Bagong, kowe kok bocah piye to, Le? Kok mbur meneng wae. Lah piye to, Pak? Kadek kaya aku iki, tak larase. Adikku Petruk iki engko ben metu swarane Ndara Werkudara. Bagong. Lah, kok Bagong. Sak penakku to, Kang. Wes nyonyor yo ben kowe. Mumet nek karo tak laras. Muni ya, Tru. Tak laras neh kok. Gareng di pusaka ku ya kementres kemelinti. Iya, pusaka kaya ngono ku lho. Pusaka apa iki? Lek gawe iki lho piye ngene iki lho. Iya. Ndah neo iki engko. Nek dinge nuthuk ibu apa no. Bapak karep lapake wak tuthuk padakne watu wae. Bagong bocah kurang ajar kowe. Kurang ajar iku. Pak pun sajegoke kepala. Petruk ndang muni yo. Kaya ngapa larase? Wah. Bagong. Wah, larase gak pas. Tak larase lho, Gong.
ana bocah cilik ana pengarep aku iki. Sapa jenenge? Aku. Kowe kok ngaku aku ya kowe ya aku iki. Wes, singgo remuk. Kepala ki remuk. Kok tutak-tutuke, Truk. Banjure kuwi ketemu karo Dewa Ruci kon manjing ana alam malakut. Lah, iki engko lah ya bingung. Alam malakut iki alam apa to, Pak? Tak takon aku, Pak. Sing jarane alam malakut ana guwa garba sing resik. Najana Bratasena sing gedhe kaya Petruk gegambarane kae dilebokke weteng liwate kuping kuwi jenenge alam malakut. Dilebokne nang kono. Lek wis dilebokne nang kono diwejang. Tumpakne kijang, Pak. Lah. Ayo terus tumpakne kijang wis diwejang kok tumpakne kijang to, Gong. Kuwi iki lho terus piye nalarmu ku lho. Kuwi ya dilarasne ya. Ya diperiksane piye. Angel tenan kandhanamu we. Wayahe semongko. Lah, kuwi apalamu wis ngono kuwi kowe. Wah. Yen wis diwejang ana 8 wis ki gak perlu tak kandhake. Yen durung ana lakon Dewa Ruci. Iki tak barang jantur yen ndelok kahanan iki. Pak kok gak teruske piye? Ya sok ae lho, Reng. Kowe aja ngengkel. Kowe bocah cilik kok bangga ngengkel. Anajan kula cilik menika nggih kula nggih tumut unjuk raos dumateng ngarsa paduka. Dirasaken napa kula menika nggih nderek tangklet sampean badhe matur napa lho, Pak. Ngene ya, Reng, cedhak mrene le. Wah, suwi rata pedhok kowe. Pak, sampean apa kok bobok niku lho, Pak. Sampean dereng mandi di Belumbang disendang lho, Pak. Sampean apa nyukani kula parfum iku, Pak. Wah. Sapa wae ora gaber-gaber to, Truk. Bapak iki kurang ajar. Jebol keleki lho iki. Wah. Kayak rambut ngono. Ayo. Gak perlu. Upamane iki ngene, iki tak balene tak golekne neh sanggite. Ceritane upamane bolongan 9 diitung saka dhuwur. Mripate kabeh 2. Lah sampane kira lho, Kang. Ora dadi ngopo iki ya makhlike Gusti Allah. Iki ya sempurna ya sehat lho. Najan kok mlakuku ngene iki tenan ki, Truk, aja mengenyek. Aja jegal ngono kuwi lho. Kuwi sapa? Kok klerak-klerek. Tangi Reng. Tangi kowe tak gugah. Gong, tangi gong. Bagong, kowe tangi yo le aja turu kok gedhekke turu mangan turu ndakmu ki apa? Kowe ngundhakke bobotmu kelemon lho, Gong. Ora dadi ngopo, Pak? Itra ciri kasih Bagong ini kok, Pak. Ya sepurane, Pak. Siap. Yen diitung maneh. Kiwa tengen yaiku teka kuping. Kuwi uga bolongane 2. Bapak nek ngendikan ki ya saro apik alus. Lah nek kupinge Bagong buntet bosok, Gong. Ayo, kowe perlu diperiksane le, Gong. Kowe perlu digawa nyang dokter ahli telinga kae ben sehat, ben iso ngrungokke ben pinter. Ngono lho. Siap, Komandan. Jomloe ngono kuwi lho, Gong.
Ya. Hmm, hmm, hmm. Angel tenan kandhanamu. Angel tenan kowe lho, Gong. Teko kuwi lambe. Irung uga loro. Kena winastan wong Jawa nganani ana guwa sakembaran kuwi irung le. Ngisore irung ana telaga. Ngisore telaga ana pager waja putih. Jerone pager putih ana baya sing bebayani jenenge caksu. Bapak kok gawe bahasa Inggris caksu ya apa? Iki barang wadi iki gak perlu tak onekke sapa wae. Bar kuwi medhun teka ngisor muni sanga. Mulane yen mong manembah kae sedakep salujuga nutupi babahan dawa sanga mandeng pucuking ngrana griyaning kayun hangayaing parutama. Sedulur papat den kuncenana den gedhongana kaya mati jroning urip jroning pati liyep layape ngaluya pindha pecating supena sumusuping rasaning Bagong turu gak petuk Gong kowe ngono ya kena lho kan kuwi ya kena wae. Rasane Bagong mumbul dadi Subagong. Lah. Ana mburi kono Gong kowe ben penak nek mung ngrungokke ya, Pak. Lha mburi, Pak. Awar bapak ya sewesek kursine iki. Wetenge bapak ya gedhi. Omong apa kowe Subagong kowe. Oleh manembah wis dumadi upamane yen biyen lelakon dijimuk sangka pewayangan sangka ing pewayangan bar pewayangan kerajaan upamane iki ngotak-ngatik malar upamane ratune sapa lah kang mongko urung duwe negara bingung nak golek sraya upamane sinipta dadi sabdaning ratu kae. Sabdaning ratu tan kena wola-wali, tan kena deni jali ngono kae ya tenan. Konduring Bapak Semar saking kedaton. Lah iki kuwi ya ora apa-apa le, ning aja ngono. Nganggo sabda kanthi weninging cipta meneping rasa nyawiji gumolong gilik anggoning manembah. Ning manembahe gawe rasa ikhlas lahir batin. Upamane le anggonmu golek ngilmu kelawan kaweruh. Ngilmumu sing kepiye kok ukur kuwi? Kowe kudu bisa ngukur kandel tipising. Kandel tipis apa bokonge Bagong ae. Ora dadi apa? Ayo, Bagong neh. Saupamane kamot apa ora, wadah iki gelas yen dikeki sangka 3 gelas bakale utah mabuk. Dadine ngene 87, Pak. Genah iki Bagong nomburi wisan. Ora kuat. Kuwi sing diarani wong golek ilmu, golek wadahe dhisik. Golek wadahe ilmu. Yen wis petuk wadahe ilmu dimotona pondasine rasa, arepa dimoti ditingkat didhuwur tingkat pira. Kuwi teka kuat kokoh rasa nggoning golek ilmu. Yen wis golek ilmu, golek kawruh antuk jawabane karo sing gawe urip. Kalau sing ngecat Lombok kaya Abang, sing ngecat Bagong ya kaya ngene iki dadine iki. Kaya ngono kuwi lho anak-anakku kabeh.
Aku tak barang jantur M3. We mundur, Bagong. Sing darane 3M. Kok M3 ya 3M lho, Pak. Pak. Ngleleng Bagong. Bagong iki engko. Wah, tutuk ae ora muni dok dionekne cek ae. Wah. Rada ora pati mumet Pak engko. Ora enak popo. Baik iki percobaan wetenge Sugareng. Upamane enek ing huru-hara, enek ing rame-rame wong sak donya, upamane iki ya dadi nyata tenan, dadi kasunyatan enek corona iki. Ayo arep muni piye muluk-muluk wong pinter, upamane muni profesor. Ayo kudu diterenggulangi iki kepiye, saking ora betah panasing bumi pokal gawene manungsa, ora gelem padha eling, ora padha gelem manembah karo sing gawe urip, ora gelem njaluk pangapura, sing dujapa hawa lan napsune dhewe-dhewe, golek kesenengane dhewe-dhewe, nanging ora mikirke awake dhewe iki golek iki kepiye lara-larane. Kapipisan mencuci tangan le iki perlu le diwigatekke peraturaning sing nyata saiki. Mencuci tangan upamane nggonmu keblating manembah manut agama kang rinasuk adusa sing resik. Upamane ayo padha nindakake sembahyang. Ora ketang ana gereja, ana ngendi papan manut agamane ora Islam. Ayo padha mencuci tangan. Kabeh secucen kuwi ditindakake. Ngono Pak sejatine. Iya. Kuwi bener ya, Le. Sing kaping pindho memakai masker. Irungmu kon gawe masker. Yen ana wing gondo apa wae upamane enek wong kae gawe ngene ambune wangi iki dihindari. Ki sanepan upamane iki. Ben kowe iki ora ndelok kahanane wong liya ngobok-ngobok pakeme wong upamane. Pakeme dhewe urung rampung wis ngambu kono, diambu kene, donekne kono, donekne kene dadi jebulane rame. Yen wis kuwi menjaga jarak. Lah, iki penting. Yen cedhek intunan ae apa, Tole? Padha sikut-sikutan. Nek menjaga jarak, jaga diri Anda, jaga duduk jarak Anda lah. Engko dadine tertib, iso ngoleh-ngolehi endi sing apik, endi sing luput, upamane Kang Jan, Yutun, Kang Ran, Kang Nem pamane kae. Ket diomongi ya manut. Aja ngumbah rawonmu nafsumu dhewe-dhewe. Ning kudu dikunceni, digedhongi, gawe nata rasa awake dhewe iki. Aja kekarepamu kowe kok umbar terus. Gareng terutama karo Bagong kae. Kowe ora ngerti, Gong. Kentang kimpule iki kaya ngopo? Sabamu turut ndi kowe? Kabeh, Pak. Ngolor kabeh, Pak. Siap, Pak. Lah kuwi angel Gong kowe. Diomongi angel. Ada janom, Pak. Lah nek sangka mulut penak tembung menterenge cangkem 84. Nah, sabarang sadingan nggonmu ngucap ki sing ati-ati. Upamane wi alu-amah kudu iso njaga. Wong sing serakah, contone Gareng. Ibarate aspal tak pangan, Pak. Lah jembatan ya tak pangan. Weh.
Kuwi jenenge wong korupsi utawa wong kotor. Kuwi padha diati-ati. Kuwi wong korupsi, wong kotor. Genah apa ora? Piwulang, pitembung, pitutur Jawa beneh Kediri nggone wong ngerti. Upamane disanepane Kediri kae. Ngerti sejatining manembahing diri pribadi kena diarani ngelmu sangan paraning dumadi. Jantung ki iso geter ki piye? Sing ngobangne sapa? Ayo tak tekoni sesuk. Awakmu iso, Reng? Ndeken 5 detik ae ayo jajali. Gawe nata apa ngono kuwi? Nek sebulan tak nek plendungan tak sebul gedhi. Nek Bagong tak tuwone ya melempuh ya gewedhi kok dadine. Aku neh. Upamane lambung getih kuwi ana jero padha produksi dhewe-dhewe ngalir dhewe-dhewe. Kuwi sing ngalirke sapa? Ayo. Apa ya awakmu, Petruk, Bagong, Gareng? Lah nggih sinten to, Pak? Kula nggih dereng mangertosi babakan niku. Ing kula tingali nggih namung nika wonten media-media. Kuwi sing nglakoke sing gawe urip. Sing gawe urip iki gandeng awake dhewe. Kowe urip saka sapa? Ayo tak kandhani, tak baleni meneh iki le. Kowe urip saka lantaran bapa kelawan biyung. Kowe yen wis urip diutus karo sing gawe urip. Kon ngopo, Pak? Kon nindakake urip. Yen wis nindakake urip manut pakeme dhewe-dhewe. Ora usah ngolokne kono ngelokke iki. Pakeme dhewe dirampungke aja uga-uga pakeme wong liya. Kuwi engko dadane kepiye ayo. Upamane ngingkari janji kuwi ora bener le. Yen wis kuwi urip sowan gegarane karo sing gawe urip upama tembunge innalillahi wa inna ilaihi rajiun kuwi saka tembunge Islam. Yen tembunge Jawa manunggaling kawula Gusti balik karo sing gawe urip ditimbang bobote sepira apik apa elek manut pribadining dhewe-dhewe. Lakon apik elek digawa dhewe-dhewe ya le. Lah nek kuwi, Pak. Lah nek aku ya duwe dhewe lho, Pak. Kowe duwe apa, Gong? Ayo. Kowe tak bayari dhewe lho mengko. Meneng, Pak. Wes, iya masuk nek Bagong meneng iki. Ning waton gliyak ora tumindak meneng ya apik. Yen wis meneng, kita tambahi, Gong. Apa, Pak? Semedi manedi hening semedi le. Introspeksi diri ya padha wong meneng. Wong meneng iki mesti enak jawabane aja wong meneng mbok sengguh wong kae wong goblok ngidarani wong dumas. Mbur goyang guyu plung-plung dumas iki wong bodho isine emas le. Wah, contone kaya bapak iki bapakne kiai ning Lurah Semar. Yen wis mangkono ayo tata kabeh ya le, padha tata awakmu dhewe nata rasamu dhewe. Kena nggih mbangun jiwa ragamu dhewe-dhewe. Wingko nek wis iso mbangun jiwa raga dadine iki tenang, ora ngrambyang, ora ngongso-ngongso. Ora milik barange wong liya. Duwe ora duwe ya wis teko meneng. Nek aku ya utang lho, Pak, nek gak duwe. Terus piye? Sing nyauri ya panggah wong tuwa kaya bapak kaya dapurane Semar iki. Gong. Ya aja terus-terusan le ngesake bapak. Bapak ki yo nglintir weteng. Genah boga bapak dhewe wangi ora mangan ora ngombe.
wong di tak rungokke ngono kae ana sanggar ngono kae nggone dikir pendak wengi. Mula saka kuwi Kediri teka bermunculan upamane peninggalan bersejarah kaya candi padha metu, reca padha metu. Ngono kuwi pertandane ngalam. Akhire iki metu baya putih. Baya kuwi mbebayani. Waktu le sing bicara, aku ya ora ngerti. Lah kapan waktu bicara anake unjuk rasa ngono kae. Kula cekapi semanten anggen kula nyemar. Mbok bilih wonten kirang klentu atur basa kula nyuwun agung ing sih pangaksami. Durga kala pendak kala sumingkir banyu bumi geni angin rahayu sagung dumadi